Oh alah, kaya konangan ngepuk-puk kok nggon sak ora. Ah, sembrana ora. Oh alah urip kok ketoyong-toyong. Perkencong waru doyong, pak mak pong, kali codhe sapa sing gawe. Bagong. Lho. Ki sapa iki kok gawa kentrongan bareng. Pak tong. Bagong noleh cah edan. Weh. Bambang dengkulmu kowe. Sapa ya? Rupane kaya Bambang ya. Kowe sing nulungi aku. Lho. Kita kok ora bosok karo panjenengan ulun. Bagong, ngerti ya? Ulun ki dewa. Aduh, Bu Kulun. Sembah mangabekti kula konjuk Bu Kulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun, pangestu ulun tampa nono. Kula pundi nggo jimat paripendharan ing kasuwantusan. Bu Kulun. Mboten nginten bilih paduka Bu Kulun Sang Hyang Brahma. Ngawur kita. Kita ki jane ngerti dewa apa ora to? Ngertos Bu Kulun. Orang-orang wong bapak kula niki nggih dewa, dadine kula nggih apal kalih dewa. Ulun sapa? Bathara Yama Dipati. Ngawur. Salah. Bathara Wisnu. Dudu. Bathara Guru. Utuh. Bathara Murid. Utuh. Kok Bathara Murid barang ana guru ana murid. Napa kita arep mati? Pun entek baterene. Wis abang 20%. Mula kudu mati aja. Kita nek mati ora prayoga. Nuwun Bu Kulun. Aman iku cendhik ning dayane top tenan Bu Kulun. Wah, sembah nuwun, matur sembah nuwun. Matur nuwun, mugi-mugi Bu Kulun pikantuk yuswa ingkang panjang. Andel ora. Ngerangkul ngepuk-puk bul nyopet cah kae. Bagong. Wonten Jawa Bu Kulun. Wes, dompet tulun baleke. Weh konangan wae ana isine STNK barang. Napa dewa niku numpak kendaraan? Lho, aja tok sepeleke. Dewa kuwi yo nitih kendaraan. Kene baleke. Oh alah, kaya konangan ngepuk-puk kok nggon sak ora. Ah, sembrana ora. Pun kula delok e wau. Iya. Saman kok nyimpen fotone bojo kula. Wes. Sing kandha sapa ora wae? Ayo. Oh, ajar nang kene iki. Ora ngawur iki. Garwa ulun e wadake. Wah, persis bojo kula e. Berarti garwane Bu Kulun Trada niku nggih elek. Ayo Ben. Sing penting tresna kok. Matane wurdek Ben. Ben sakarmu arep. Andeng-andeng kok nang ngisor mata wis ora apal pantut babab. Wis Ben ya wis Ben ora apa-apa wis Ben. Wis kana mangkat ulun kondur makayangan. Ngatos-atos Bu Kulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Bu Kulun Bathara Trata. Ya, muga-muga kasembatan panjangka kita ya. Mikunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing sapa iki ana wong kok nganggo training tok atlet SEA Games 2019 cabang olahraga sekak kok nganggo training. Oh, ndupang jaranku ya wae. Lho. Sapa wae?
Prabu Kala Sereng iki menungsane. Lho, kowe sapa? Takon karo aku. Putrane Pukulun Bathara Antarada. Ben ra ana wonge kok. Aku Sang Hyang Bagong. Sang Hyang Bagong, apa kowe dewa? Dewa gedhe tur dawa. Aja ngawu gawar ngawur. Sapa kowe? Kala Sereng. Ngapa kowe trutusan tekan kene? Golek sendang bakal tak nggo siram jamas. Nggonku kelakon daup karo Dewara Drupadi. Iki malinge keparat. Strayali binatang. September, Oktober, November. Menungsa ratanan kowe jebul ratu Gustiku Dewi Dyah Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta ki saka pokal gawemu Kala Sereng. Lho, kowe sapa? Aku abdine. Ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu. Kowe diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa? Iki tambanana kalung robyong. Omongane Pukulun Bathara Antarada ki pancen nyata. Pusawa tak tucoke Prabu Kala Sereng modar. Sandangane mau welinge kon nganggo. Oke. Iki arep gaya. Aku begitu metu nganggo sandangan ratu. Pate piye pawartaane. Saya ora karo-karuan kahanane le. Iki saya nyemelangi kahanane. Maksud babe Ndara Janaka kowe weruh dhewe. Wong sekti kaya ngono kok kena panahe Ndara Kresna jleb ana terus kulumpruk. Terus ilang tak kedhepake. Wah, jan wis iki kepiye, Trak? Iki paling ora engko jatahe mung kari awake dhewe. Sapa Pandhawa sing mani waju perang kejaba mung Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Kae mongko Ndara Kresna ling nguculke panah sak karepe dhewe anggere ana wong ketok. Anggrana wong ketok culi panah, diculi panah, mati kabeh. Berarti urute iki sing mati awake dhewe. Enggak sajake ngono. Ayo mlayu omong Semar Yatra ya. Omong karo bapak iki anane kepiye? Ngene bapak meneng wae dugangane. Gus. Karo bapakne kok arep didugangi ora. Sing gawe masalah Semar kok. Ora bapak iki ora gawe masalah. Sing gawe perkara iki piyai loro kae. Terus matur Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki nek nesu iso dadi buta gedhe banget. Mosok? Heeh. Sing ndi, Tru? Ambo. Saiki posik kuwi. Ambo. Ayo matur Ndara Puntadewa dibumboni, digawe nesu, digawe mangkel, men malik buta. Oke, aku nek kon ngobong wong sregep aku. Ayo. Yo saiki yo mangan Ndara Puntadewa. Den, ngaturaken ketiwasan, Den. Matur Ndara Puntadewa, Petruk kantong bolong eneng apa? Ngaturaken sewu kalepatan Diagung Mahasami nggih, Den. Napa sing kula aturaken niku sing dumadi teng pabaratan? Apa ana peperangan wonten? Sapa mungsuh sapa? Ingkang rayu Ndara Werkudara mungsuh Ndara Baladewa lah Bapak rak ngendika to. Nalendra loro iki pancen bakal gawe geger, Nalendra iki bakal gawe wisuna para Pandhawa. Mula Ndara Werkudara Ndara Janaka terus klepat metu goleki Ndara Kresna Ndara Baladewa. Dados peperangan. Ning ngaturaken ketiwasan kula ngaturaken duta penglawung. Duta penglawung kuwi apa? Duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa sing tekaning Patri Petruk? Ora tegel aja ngomong. Mengke panjenengan kaget. Ora bakal kaget Panakawan jer wong urip ning alam padang kuwi mesti nyandang mati. Ora ana wong urip ingkang langgeng sak teruse. Ingkang rayi Ndara Werkudara kenging panah gletak sirna marga Layudara.
Piye kok nyenyet terus? Sabar kok, sabar, santai. Adikku Werkudara mati. Nggih. Mati kena ngopo? Nang pacul. Ayo kena panah wis diaturke kena panah nggo dodong ngoten lho. Dilepaske Ndara Kresna terus sedo. Mbok menawa pancen Werkudara wis pinesti mung tekan semene umure. Turta Werkudara luput. Lupute wani karo kadang tuwa. Tegese Werkudara kudu ngondhok woing pakarti. Kalah karo Natandrawati wekasan sirna dening Natandrawati tak kira Werkudara nebus lawan dosane Petra. Ning Ndara Werkudara niku rayi panjenengan. Nadyan adikku yen to nandhang keluputan aku ora bakal mbelani. Lupute Ndara Werkudara ta pundi? Wani karo Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Kaka Prabu kuwi kadange tuwa. Kaka Prabu Baladewa kuwi ya kadange tuwa. Ning bapak ngandikake nek kadang tuwa loro nika jarene panjalmaning mungsuh. Bapakmu ya rung karuan bener. Jer bapakmu ming menungso lumrah. Bisa uga bapakmu nggone ngarani lawan Kaka Prabu sakarone mau luput jebul kae Kaka Prabu sejati ingkang bakal mboyong para Pandhawa bali marang negara Ngamarta. Bagong weruh dhewe Ndara Baladewa nyokot Ndara Werkudara nganggo swara kaya buta. Nek ming nyuwara kuwi mbok kabeh wong iso nyuwara kaya apa wae, Bek. Piye? Wis kentaan akal? Wis mundur aku sing nyoba. Karemu lho ning ati-ati lho. Heeh. Wis ora mandi omong aku wis ora mandi. Mundur kowe kan ora dadak. Iya. Matur Ndara Puntadewa. Iya, Bagong. Engkang rayi pedah. Werkudara. Nggih. Kena ngapa? Kena panah. Werkudara mbok menawa kudu nandhang dosa. Nggih, bener niku. Werkudara kok wani karo kakane ateges niku ora padha karo Werkudara niku dosa. Iya. Wis memper nek mati. Iya. Akandara Janaka nggih nusul. Adikku Janaka ya tekaning pati. Nggih. Nusul ke neraka, seda. Janaka ya mati. Mati. Matine keneng ngopo? Ha iki truk rada bater iki. Matine keneng panah. Kena panahe sapa? Sinuwun Prabu Kresna. Kuandane Janaka menyang ngendi? Ical dipun kedhepaken. Mila kula sumanggaken Ndara Puntadewa. Mudar. Ora ana sambutan apa-apa. Apa mung apan kowe? Meng sing tak gumuni ya, Truk. Apa? Kowe krungu ora mau? Krungu piye? Aku iki senengane Sinuwun Kresna iki lho, iso nyedani adine loro kok ya isih sumbare ra penak. Ra penak piye sumbare? Ayo, Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Aja kok kowe Janaka Baladewa mati saka tanganmu, kakangmu sing klemak-klemek kae. Kon tekan kene, apa pantes kowe kae dadi ratu? Ratu kok isane ming nang Indomart terus. Blonja. Ora tau gelem tumandang ngayomi para kawula. Sing ngayomi para kawula ki mung Werkudara karo Janaka. Kae ratu upamane tak ngibarate kae ki mung kaya dene kendaraane sing nyopiri Kresna Janaka karo Werkudara. Kae nek wis kelangan Werkudara karo Janaka ngibarate wis ora duwe mesin, wis ora iso ngapa-ngapa. Ratu karo bojone wedi. Ratu kok karo sing wedok ora wani iki ratu cara piye? Terus Baladewa takon, "Apa ngono, Yayi?" "Iya, inggih Kaka Prabu. Kula ngertos piyambak." "Lho, apa Yayi Darmakusuma ki wedi karo Yayi Pradropati?" "Wedi. Kula nate ngejalunga kalih Yayi Prabu Darmakusuma nembe ajeng kesah digetak kalih sing wedok terus bali kemulan melih." "Ngoten niku." "Lho, ora ngono babar pisan. Yen to Yai Prabu Puntadewa ki jebul Ratu Gung Binathara ning jebul karo garwane wedi. Wah, jan ora nyono babar pisan. Ngono kuwi, Tru." "Apa iya?" "Oh, kandhane kok kowe iki."
terus do guyu. Baladewa ya guyu. Kaya ngece banget karo anakku sing dadi ratu ora trima. Wong lanang tenane dunekke wedi karo sing wedok. Sukses. Ning yo tenan po? Ora. Pegaweanku. Akeh engko nek ning kono ming do genah-genahan, sing penting maju. Sing penting maju perkara genah-genahan ra masalah. Nek nganti genah-genahan terus Sri Ndrawati engko ngendika, "Kula mboten matur menapa-menapa Yayi, klepat goleki kowe piye?" Oh ya wis aku tak bali sik ya terus sik. Gong. Kusike kok ndur bali sik kowe ora. Aku ora mikir tekan semono. Modal ora kowe. Nek semen tak dadakane, tak lakonane, didelok ya terus. Yo. Nek perkara sampeyan ajeng unek-unekke kula mateni adi kula sakarone kula mboten napa-napa ning banget nggone ngiyas karo Ratu Ngamarta arep klemak-klemek ngene iki ya lanang tenan lho mangkene to menika wonten menapa wonten menapa ora ngira jebul ki nemene Ratu Ndrawati ki seneng ngrasani alaning wong liya mangkene to kula menika mboten menapa-menapa panjenengan menika kenging menapa Yayi? Ing atase aku ratu kok dunekke wedi karo Wara Drupadi. Sing ngomong sapa? Kula mboten narimakaken. Nek carane kaya ngene iki wis ora ana perkara antaraning Karang Kadempel karo Ndrawati apa dene Mandura. Ning menika derajat menika martabat. Kula ora seneng nek panjenengan ngendika kaya ngono. Kula ora seneng nek sampeyan paring pangandikan kaya ngoten. Koko Prabu Baladewa panjenengan sampun mejahi Werkudara Janaka pancen bocah sing kudu nampa dosa. Upama kena paukuman-paukumane mati ya ora apa-apa. Ning kok njur sak penake dhewe. Aja sok ngrasani elek. Jata saniye. Lho kok Jata saniye? Nuwun sewu to, ingkang matur ngaten sinten? Sing matur kalih kula Bagong. Lah tenan to. Apa panjenengan kok ya percaya karo Bagong? Bagong menika arep rupane kaya ngono ora tau goroh. Bagong menika wong sing ora tau gelem atur dara kalih bendaranipun. Sakmenika ngaten. Panjenengan kersanipun kados pundi? Menawi panjenengan kersanipun badhe amboyong para Pandhawa sabab menapa mentala dhateng adi kula kekalih. Sabab menapa panjenengan mentala dhateng Werkudara kaliyan Janaka. Mila ingkang saking menika kula mboten narimakaken perkawis menika Koko Prabu upamiya Pandhawa menika kedah pejah, sedaya kedah sirna. Menawi sedaya mukti sedaya kedah ngraosaken Koko Prabu. Ndara-wara ilang tak kedhepake.
Ndara Janaka ilang tak kedhepake keng pungkasan Ndara Puntadewa. Rekayar mbelani karo adine sakloro ilang tak kedhepake. Pancen panjal maning jajalanat. Ndara-ndaraku Pandhawa ora tanggap nganti iso dipikut karo Kresna karo Baladewa. Mongko pengangkaing ratu loro kae kudu iso mikut Pandhawa 5 cacahe. Petruk ndaramu Nekula Sedewa aja kon metu-metu. Mengko mundhak jangkep nggone ngalap Pandhawa. Lah terus tak antenane nang kene kan aku sing ngabak. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kangku mitraning asta aning asta lah kok dadi tekan semanten sampean? Sekawit sampean rawuh teng Karang Kadempel, kula anggap nek sampean iku pancen pepunden. Ning tinemune jebul sampean ajeng ngrusak. Tinemune sampean ajeng gawe geger Karang Kadempel, sampean ajeng gawe cintrakane ndara-ndara kula Pandhawa. Terus sampean sakniki ajeng napa? Sinuwun Puntadewa ature Petruk ilang. Ndara Werkudara jarine keneng panah. Terus ilang tak kedhepake Ndara Janaka nggih mboten enten wujute. Lah kok isih ngampyak-ampyak tekan Karang Kadempel niku karep sampeyan apa? Kakang Semar. Prasaja wae ora tak tutup-tutupi kawitan aku pancen pengin mboyong Para Pandhawa kundur marang negara Ngamarta. Mongko sing wis kebacut sarta wis tak pikut ya kuwi 3, Yai Prabu Darmakusuma Werkudara padine Janaka. Mula wektu dina iki aku nembung karo Kyai Semar, aku njaluk Nekula Sedewa adhiku lanang. Yo Semar. Aku njaluk Nekula Sedewa. Kuwenehno karo aku. Yen kowe menehake Nekula Sedewa, Karang Kadempel bakal slamet. Yen kowe ora menehake Nekula Sedewa aja takon dosa. Apa kira-kira aku mbok lilani ngrusak Karang Kadempel? Lah pancen wis ora kena digawe becik. Ibarate kaya wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Sampean kena mboyong Ndara Nekula Sedewa sing teng wingking rika. Ning waton sampean kudu iso nglangkahi kuwandane Semar Badranaya. Kakyat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Lho. Semune kowe nantang karo Nata Ndrawati. Apa kowe ora kolak pawarta adol pangrungu yen Nata Ndrawati ki panjalmaning Sang Hyang Bathara Suman? Monggo kowe wujuding drajating aceplek kowe iki wing Panakawan. Lah nek Kyai Semar wis kebacut nembung marang Nata Ndrawati, aku bisa mboyong Nekula Sedewa waton wis gumlundung mestakaning Kyai Semar Badranaya. Apa lakon dina iki aku mentala marang Kyai Semar Badranaya? Ora mentala sebab apa? Sampeyan wis mentala karo ndara-ndara kula. Nek ming Semar wae sepira? Awi manggawe kula ajeng manggawe pripun kula nderek. Apa kira-kira kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Candra Wirayang? Rak tenan to. Kresna ya ora tau mrucut saku senjata cakra. Lah kok iki pusakane kok ganti jeneng. Pusakane ganti jeneng kok. Gadhekke paling. Pusaka digadhekke ora. Lah wong iki ya sok kekurangan kok ya. Mang tibane kali pusaka sampeyan. Mang tibake kula tampanane dodo mboten ajeng kula tampani gigir Ndara. Tinjung akhirat nyawamu Yai Semar. Kula tak ndelok kaya ngapa. Semare Koden Prayitna semurire seka balik
Titiyani Gandayani Sigrang liga Kyai Candra Wayang Ningginata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna arsa den dawaken kelawan Kula Semar Badranaya parandring mangke kena daya perbawaning Lurah Nayantaka nenggih Nalindra kekalih ical wujuding Nalindra kekalih bali asal mula bukane Nata Ndarawati bali wujuding Pandya Bathari Durga nenggih Nata Mandura Prabu Baladewa salah kedaden wujuding Sang Hyang Bathara Kala kaget Kula Semar Badranaya wae. Percaya ora Bagong? Petruk weruh ora? Weruh. Bagong weruh ora? Weruh aku ning rapati omat. Sing arep kok kaya kuntilanak. Kae Bathari Durga. Wah, jan penyakit tenan. Aku iso dadi Kresna ya, Pak. Durga kuwi dewa. Durga kuwi digdaya. Iso wujud apa wae mula nek kurang kaprayitnane sing jeneng Bathari Durga ki dewaning panggoda pangrencana wong sing wis jejeg atine wong sing wis jejeg lakune mesti bakal dienggokke karo Bathari Durga kanthi srana kepiye wae lan cara apa wae sian bapak kok ampuh ya Truk heeh ndure bapak kaya ana kebul makbul terus kena Ratu Ndarawati terus dadi terus sing mburine Prabu Baladewa kok dadi saya gedhe rambute rewo-rewo kae Bathara Kala wah jan Bathara Kala Pak mula ketok banget aku janjane kawit sore mau wis weruh pakarti ning Durga lan Kara nggone bakal mbudidaya gawe cintrakane ndaramu lan ning iki wis kebacut piye ndaramu Werkudara Janaka karo Ndara Puntadewa wis kebacut kepikut dening Kala lan Durga heeh terus iki aku sing kudu ngrampungi perkara terus piye Pak sing tak gumuni lho Sinuwun Ndarawati ingkang sejati kuwi adat saben ora tau pisah karo para Pandhawa. Nendi Pandhawana ya ing kono ana Nata Ndarawati. Lah kok dadi iki nganti eneng Bathari Durga memba Nata Ndarawati kok Sinuwun Kresna kok ora ketok. Sinuwun Ndarawati kok ora ana kabare iki jane lunga nendi tak golekane. Tunggunen ana dawuhmu apa Biyung? Meh wae kawanguran dening Semar Badranaya nadyan Semar wis weruh wujude awake dhewe ning bejo kemayangan dene iso uncat saka arang ngadempel. Yen kok nganti ora bisa uncat tobat kaya ngapa wirange awake dhewe Kala? Iya. Kejaba saka kuwi awake dhewe wis bisa mikut Pandhawa telu. Ya kuwi Ratu Ngamarta Darmakusuma Werkudara Janaka. Yen mingkari nekula Sedewa ya pinten tangsen wae tak anggep angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring.
Yen to Puntadewa Werkudara Janaka wis tekaning pati tak kira Nekula Sedewa bakal bila pati kanthi srana kaya mengkono gampang nggone mateni Nekula Sedewa. Iya kala iya. Mula rasan dadak dipikir sing banget-banget sing jero. Ayo Biyung Durga bali menyang Dandang Mangure. Samapta ing gati sawiga ing diri nggone bakal mangan Pandhawa telu cacahe ya kuwi Puntadewa Werkudara lan Janaka. Kaselak rasaku kepengin ngicipi gedhihe wong Sukerta ya kuwi para Pandhawa. Nadyan mung telu cacahe. Tobat sing sabar, sing sabar. Aja kesusu nganggo petungan mengko mundhak buntung tembe mburine ya kala. Ya. Kersaning Biyung Durga. Alon-alon bali marang Dandang Mangure. Sinartan golek wektu ing prayoga nggone mateni para Pandhawa aja nganti kesiku dening para Pandhawa. Ayo tak derekke Biyung Durga. Iya, Bathara Kala.